guys, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Duh, halo guys, ke crop pembuka unboxingan. Paketnya datang, ini paket dari Pak Riko biasa. Tapi ditibakno kene alamatnya ya, aduh. Sungguhnya bayani beratus sih, panasnya kaprah. Kali ini wis pesen di ini kae 2 hari. Pokoknya kayak apa ini pemirsa, kok bulat-bulat sama ini. Alamatnya kene, Desa Mulyorejo, RT 3 RW 1, Desa Merah Mulyorejo. Deket lah. Dari ini buka unboxing. Payah apa cukup jajanane duit tinggi anu mek anu ber besok ber ngguri sing cilik apa buka unboxingan kali iki konggone Pak Riko, maksudnya ditumbasno saka kono tapi dikirim kok kene pemirsa. Kita buka lah, duduk ini. Apa ini? Paket ban sepeda pemirsa. Sepeda Ibu Deni apa diragati timbang rabi enggo dirosokno. Ibu Deni duwe loro, dadine kok ngragati dhewe, gak apa-apa sing penting dienggo ra didol ngono. Apa dienggo peri iki lho. Jadi iki nek ning gone randu numpake sepedae mimbahe pung, dadi nek ning kene kuwi apa jalan sepeda gunung tak tukokno somben nek wis sekolah gede aku ngono. Sementara aku beda iki sih. Udah ini yang duwe loro jenis sitok putih iki peninggalane maratuane jare. Oleh tinggu apa ora? Ndang gue Mbak ora gratis dhewe soalnya banyak padha rusak pemirsa. Njaba jero padha suwek. Iki kok angel ya tadi. Jadi iki gak iso masange, wong kok nek Pak iso ya ben dipasangno Pak, nek gak iso ya digone-gone parasi kono pemirsa. Kok masangno soalnya gak iso mek isma. Angel. Iki ban njaba njero, soalnya njabane ku ya suwek wisan. Ora kena di nunggu ngarep mburi ngono kabeh. Iki kan wis tak umbah kae bebek dene. Harus pergi. Apa-apa saiki wis di online. Apa tuku ning toko ki nek ning kene larang. Nek ning online kan murah kok. Mbak Isma nek pesen-pesen ngene iki ya wedi kleru dadi sing meseno kuwi Pak Riko kokono. Sing penting ndelok testi. Ukurannya kemarin didono. Itu kok kandil. Pesone ketol. Piro nang tulis? Ngono kok. Cukupnya. Hati-hati kok nek kesuwek banget. Kok online saiki semua kok ada ya pemirsa, kabeh di online. Iki jare Pak Riko ki tekone tanggal 3 tapi kok cepet wis teko kene. Durung sampai tanggal iki. Mang kleru atas. Piye? Kabeh. Kleru atas. Kleruan tadi kayak ning ngene Bu Deni. Kayak ini. Ya nek ning kene kan namane Isma Riko, nek gak ono Riko Isma.
nek ning ngene iki kita gak iso pos. Oh, ngeong kucing iso kok. Iya anggap bengi yo. Maaf ya belum sempet iso ngonteno apa pas Pak Riko telepon ngono kae soalnya Pak Riko ki selalu lembur terus nek udan pemirsa. Ki urung bayaran, urung kirim. Peri. Rene yo. Dijak buka paketan kok. Apa? Iki dijak buka paketan tengok-tengok ning ngene lho. Rasane putih. Berarti mancing berarti sama benakno ora. Kok gak iso ning kono ae. Benakno. Bukan anu ya. Oh. Kare kok akeh lho kan. Keren. Wah, iki lho mangan es krim makane dirubung laler. Aku so. Plastike kok yo kandel, buka ngene iki angel mbayani pemirsa. Ya. Dadi entek ta tok, ndek iki ngobong kuwi lho. Dibuka langsung ngomong ngene. Oh, Harusnya kan ada loro. kok gede ya? Kurane ya. Kok gede ya, Pak? Berarti Kayak bahan raksasa. 3, 7, 5, 9. Kok ora ya? Bentar aja orang dibuka kok ini kok gede men lho. Sing iki bandero. Ngarep mek guri ya tak iki ngombe iki ban pedahe ngarep mek guri padha ora ya pemirsa. Kita buka paket yang kedua. bisa ibro. Aja yang kono, templekno kono lho. Pas. Pata pakai diki. Enggak. Dia enggak, hei. Dengan mata kepalamu. Oh, ini. Lah urung dibenakno kok. Aduh sirahe aku mau muser-muser. Indung, lalang, Tapi ya wis ukurane iki, soalnya ukurane iki wis gak ketok ning ngene sepedahe pemirsa. Soale nganu, ban iki wis suwek kabeh, pecah dadi ning pas ukurane iki sing mburi ora ketok, sing ketok sing ngarep. Dadi kita bingung ya pendelok sing mburi iki. nih, indung iki apa iki serius? Iki ukurannya Kita dicocok mana jajal. 4, 1, Kita buka 3, 2, mburi to. 10, 0, 25. Yang kedua, Berat nih guys. yang kene lho, kene Ini angkanya nih. gawe kene aja cekedek iki apa berarti? Iya tak sih. Lah, iki bocah yo. Bu. Siap. Iya iya. Wis ah, kene ngono lho. Gono no. Indung, lalang, indung. Dari Indung, unboxing. indung. Banjir kok cilik meneh? Ikan joko. Ikan jero njok ngarep mburi pemirsa. Di, kira ane ki tak peke. Tak bentekan-bentekan. Oh. Loro meneh. Iya kan depan belakang. Indung, lalang, indung. Ande, indung, lalang. Ada 2. Jadi sekarang saat dibuka itu misal langsung kita gawe ning gone karasin ku ngene.
Lho bane sing gedhe. Kuwi sampahe klumpukno aku buat ning mburi. Tanel per. Kan aku iki lho loro iki. Nah, ngono. Tak golekane. Ting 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 piye ta bae? Ngene lho. Ting. Klumpukno iki sampahe. Wis kok karek masang ngenteni nangis nek nang iso ya dipasang nae nek nang gak iso ya digone parasi. Soale masalah jane parasi yang beres pemirsa. Iki ban njaba njero tekan njero ngarep mburi pemirsa. Sampeyan nyicilne tuku sedel iki ya wis entek. Dicicil sithik-sithik soalnya butuhane gak mek iki tok pemirsa. Butuhane iki akeh. Darane padha. Iki sing arep gak tak tumbasno soalnya sing arep ketok ijek kena dipakai kok nek gak kena ya sok tuku meneh. Ngono. Ya wis pemirsa kita unboxing hari ini cuma paketnya kleru. Mas ada mang ning gone Mbak Deni dikira pakete Mbak Deni tetep Isma Riku. Enggak Riku Isma pokoke. Paketnya kita sudah datang. Bayar risik tapi yo kok kono maksudnya Peri kecet neh habis bluron neh pemirsa ranti bosen-bosen renang wi nek dijak ngonteni sing ora-ora nek matan kocor tapi nek enek anakanku ya sepi terus dibuka lek kok nek ngono tapi nek gak dibuka ngene lho kita dicek ya udang penipuan. aja gara suwek-suwek lho suwek kabeh ya ndelok ngene aku kena diatine soalnya ku aja ngono. Halah. Wis iki mejane rak yo rusak. Bener udah sesuai. Ayo nek ukurane. Terima kasih ya. Pokoknya kontennya Mbak Isma kali ini Mbak Desi Peri sampai buka unboxing dari Ayah Riku. Nukok noban bisa banjur. Wis ngono ae Mbak Isma pamit ya. Terima kasih banyak saya selalu nonton kontennya dan Ismail selalu support. Ingin semangat cara masukan ditonton terus iklannya skip. Terima kasih matur nuwun sing kathah Mbak Isma yo sepurane sing akeh ya nek tutur katane sing kleru, sing salah, sing kurang berkenan yo mohon maaf sebesar-besarnya yo dimaklumi yo pemirsa wong iki gak luput dari kesalahan. Emangnya wis matang. Mbak Isma masak asem-asem tempe pemirsa suger. Sono Mbak Isma pamit ya pemirsa becik titik alo ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peri. Didol apa? Baratu sisa goreng ra kaprah.